Teko pegawean kok bar luhur jajari mampir ngendi disut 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 ayo disut kowe bar ngeterke Eka apa ngeterke Sela apa bar kanggone hee kemit kok lego ngene asmu rong ngono kuwi ki mbok apake kuwi. Lah kuwi mergo mumet kok. Mergo mumet ki dadi abang bergadak ngono kuwi. Lah iya to. Ayo bacotake no. Kelang-kelang dadi kasih. Yeah.
matur sembah nuwun dawuhipun saking Bapak Rukidi minangka risang pamengku gati setunggal gelang kalung sampun kapiyarsa kala wau sowanipun Dek Kartika saking Nagasari Boyolali.